Misale terus tangane nuding ngono kan. Anten antos. Pak. Jiabut sak gegem. Kandhane ngeyel. Aku bertanya, iya Kak. Sopo sing marahi Petro? Aku ki ra ngopo-ngopo. Petro ki mau tetembangan Gembira Loka terus aku marah terus jak tembang Petro. Sing marahi sopo? Aku nembang Gembira Loka ki sirku nembang dhewe. Ini gareng teko terus nembang ular kambang. Dadine terus ndodol tekan dindi. Sopo sing marahi? Gareng, aku ki mau ora nembang jane. Nek gareng Petro karo gareng nembang terus aku dadi nembang. Nah terus Semar teko ngantemi terus tak bales. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalam Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Mestine aku kudu matur nuwun karo Patih Nirbita. Suwijining kewajiban ingkang angel ditindakake ning merga nggone banget tresna kalawan panjenengan ingsun nganti apa ingkang wis tak impi-impi dina iki kelakon. Kunti kowe padha raja sak pratamening wirata, Kunti. Unsah pinaenganing kawidaden niring Sambikala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk eyang. Ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat. Pangestunipun Eyang Tambanana ya Kundi. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Untadewa Padararja. Wija Kangka tansah pinaringani dadane Eyang bekti kula kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Ndak tompo. Pangestunipun Eyang Tambanana ya Cah Bagus. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Pramati Padararja sak praptamu tansah pinangen kawidaden Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Durgandana. Ya tak tampa Cah Bagus. Pangestunipun Eyang Tambanana. Bratasena Padararja sak praptamu nggir. Kula putuku Cah Bagus Bratasena. Wah. Tansah pinaenganing kawidadan niring Sambikala. Bektiku katur ngersaning Matswapati kakekku. Ya tak tampa pangestuning Eyangmu Tambanana. Ndak gegem dadekake jimat. Iki rak Semar to? Nggih kula Semar. Lah kok dadi kowe yo melu? Kula niku ora tau pisah karo para Pandhawa. Pandhawa teng alas kula yo neng alas. Pandhawa teng kraton kula yo neng kraton. Bungah susah bejo cilaka kula ora iso pisah karo Pandhawa. Iya Kyai Semar. Raharja sak praptamu tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kyai Semar ndak tampa. Pangestuku Tambanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Kowe kok rada katon kuru. Mangane arang-arang. Teng alas niku nek mangan nggih mewoh-wohan sing do tiba. Ngombene nggih ming banyu sendhak. Nek enten pendhita sing tekeng alas terus paring jaran kali para Pandhawa nggih arep sithik didum wong pirang-pirang niki. Pandhawa 5, Panakawan 4. Entuk sak emplokan ya dirasake penak. Nyatane nggih iso urip enten wana. Iya Kyai Semar syukur aku matur nuwun. Dene kowe tansah momong marang putu-putuku Pandhawa Semar. Nggih. Sampun dados kewajiban kula. Kuwi sapa Semar mburimu kuwi kok mata tok? Niki gareng. Niki nderekke Pandhawa wis kena tipes ping 4. Raharja sak praptamu gareng. Tansah pinanganing kawidaden niring Sambikala bekti kula niki jane arep omong ning ukarane ora metu. Dadi ming
ngoten Cak. Iya dikuat-kuatke tasih kiat miring sambikala. Petruk sing dhuwur kuwi lak Petruk to? Nggih sinuwun. Wah, kowe ketok nggone bergas dhewe. Nggih, pangestunipun kula sambi maling. Nek ngelih pripun mlebu Karang Pradesan nyolong ngoten mawon lha sing penting ra mboten gawe kapitunan. Sing tok colong bangsane apa? Nggih ming intip dipepe. Niku mengke kula kum terus kula pangan mlih Bagong. Lah kok kakangmu ora tok wenehi. Gareng niku kulino mangan enak nek mangan sing ra enak niku sok ora doyan. Mula ya kula nengke mawon. Wih lah ya Petruk matur nuwun wis ngomong karo Pandhawa. Nggih sinuwun. Bagong sing mrene dhewe kuwi. Nggih. Lho, Gong, kowe rak ngomong Ndara Pinten Tangsen to? Kok tok tinggal rene iki tak lebokke krondo. Salahe kok mlayu mlayu kok cenanangan tekan kono-kono. Ha isih cah cilik kok karangan. Iya. Wis tak lebokke krondo, tak titipke wong pasar. Aku pengen mlebu kraton ya, Tru. Ha iya. Sapa itu? Ana wong ngebel sajake arep ndelok wayang ning ora tekan kono. Ya wis ben. Kundi kunen paring adawu Kanjeng Hyang wanter pawarta ingkang tak tampa Pandhawa mati ana ing bali golo-golo ana ing kutha Pramanakati. Nalika semono penggalih pun yang wis pepes bayu kang tapis kaya ora duwe pangarep-arep aku krungu yen to Pandhawa tekaning pati nanging jroning pikirku kok ora percaya. Tumuli aku kongkonan lawan Kepati Nirbita takon ngobyak laladan ngendi wae supaya iso ketemu kelawan Pandhawa. Dinmune keparenging Jawata isih maringake yen to Pati Nirbita ketemu kelawan para Pandhawa. Dina samengko pancen bener sira ndak timbali sowanana ing negara ing Wirata. Ya mengko dhisik nggone pun yang bakal paring dawuh. Lah kok dadi nganti bisa wal saka bebaya geni ingkang mestine Kurawa padha netepake Pandhawa tekaning pati. Larah-larahe piye? Nggih. Menika semanten kula kaliyan anak kula pun Wija Kangka lan Wija Narka menapa dene Pinten Tangsen. Sampun sami kepati anggenipun sami tilem. Namung Bratasena ingkang kula weling supados sampun ngantos tilem sedalu menika. Dumadakan boten ngertosaken paraning bilahi wonten geni ingkang tepung gelang kekalangan. Angobar bali palermanipun para Pandhawa inggih menika ing kitha Pramanakati tanggap ing gati ingkang wayah Bratasena tumunten nyaut kula miwah kadang-kadangipun sedaya tuwin Panakawan dipun gendhong. Nalika semanten sampun boten ngraosaken gesang krana sampun boten wonten margi ingkang kinarya lumampah uwal saking bebaya geni. Lha iya, terus dumadakan wonten pelajaripun wujud sato kewan garangan pethak ingkang gumlebet sak ngajengipun Bratasena. Tumunten kula dawuh kaliyan anak kula Bratasena supados ngetotaken wujuding garangan seta menika kala wau. Kanjeng Hyang lumampah nesong bumi garangan menika kala wau saged dados sarana wal penandhanging para Pandhawa tumunten kula timbul wonten ing laladan wana Ngeka Cakra. Lho, laladan wana Ngeka Cakra kasinggihan mekaten. Ngeka Cakra kuwi kebawa keperintah negara. Eka Cakra nalindrane jenenge Prabu Baka. Nalindra yaksa mongko kerem sarta karem mangan daging menungsa. Kabar sing tak tampa saben pedusunan pendak seminggu sepisan kudu ngaturake kawulane dadi cadhong panganing Prabu Baka. Lah banjur piye? Nalika semanten kula mapan wonten ing dusun Manahilang. Nalika semanten tinampi dening Demang Hijrapa. Tumunten nalika kula ngipeng wonten griyanipun Demang Hijrapa. Demang Hijrapa sak kulawarganipun sami nangis krana benjing-enjing kedah ngaturaken kawula setunggal kinarya cadhong panganipun Prabu Baka.
Nalika semanten Bratasena anak kula sagah dados lintunipun Demang Hijrapa sak kulawarga. Tumunten anak kula dipun borai bumbu rujak dipun aturaken Prabu Baka. Bratasena kuwi inggih mekaten. Lah sabanjure nanging boten Bratasena ingkang pejah, Prabu Baka ingkang pejah sakmangke negaringe Kacraka merdika krana Prabu Baka sampun sirna saking tanganipun ingkang wayahipun Bratasena eyang jagat Dewa Bathara. Kowe iki Pandhawa iki pendak nang papan kok gawe becik kuwi lho. Nek ndi-ndi kon kowe gawe apik, nek ndi-ndi kon kowe gawe becik, mongko sing tok gawe becik mau kowe durung karuan tepung, kowe durung karuan ngerti. Ning wong sing gawe becik mau pancen kudu dilakoni. Nadyan ora tepung, ora srawung. Ning wong gawe becik ngono pancen kudu tanpa nganggo milah-milahake antaraning tepung lan ora. Inggih Kanjeng Eyang. Nalika semanten tumunten kula pinanggih kaliyan Patih Nirbita. Lajeng Patih Nirbita dawuh kaliyan kula supados sowan wonten ing Wirata. Ya bener. Prabu Baka ki ratu sekti digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Mungsuh Bratasena tekaning pati. Kasinggihan mekaten. Apa Bratasena itu mandang dhewe? Mboten, kali kula. Karo Petruk. Nggih, nambah. Mboten wonten kula sapa sing mateni Prabu Baka. Lambemu truk. To monggo. Ndara Bratasena ki sing temandang aku siasate. Siasat apa? Siasat mencuri. Petruk omong mbok iki ratune iki lagi omong kuwi ora usah omong wae to. Meneng ta, Tru? Gong kowe iki ndek kewajiban ngomong ndara pinten tangsen lho. Wis tenang wae tak leboki krondo. Wis ora bakal luwal, ndarane kula sedaya ora bakal ben. Kaya aku mbiyen ngomong anakku kembar kae tak leboki krondo tak jambung-mubeng. Lajeng kepareng paduka kados pundi ya? Pundi? Wonten dawuh. Kowe wis krungu apa urung? Babagan menapa? Ngastina ndapuk Prabu Ana ingkang bakal gumanti ke Prabuning Dastarata. Wonten ingkang kadhapuk Prabu Ana mau ora ana kejaba mung pambayuning Kurawa, ya kuwi si Kurupati. Pinaringan pangkat Winisuda Kabriwada Prabu Anom Kurupati ya Prabu Anom Jaka Pitana. Nalika semono aku wireng pawarta ingkang kaya mengkono mau bingung. Mergo aku jejering wong tuwa lan aku ngerti yen to Ngastina kuwi darbaing para Pandhawa. Yen to nganti kabar mau tekan para Pandhawa, yen Pandhawa cukeng njaluk negara Ngastina, Kurawane adreng tan wurunga bakal dadi ajanging pasulayan. Mongko padha-padha turasing wiyasa ing Saptawarga. Inggih. Mula jejering wong tuwa kaya aku kudu iso gawe srana rukuning putu-putuku nadyan aku kudu kelangan. Nadyan aku kudu kelangan. Ning bab mau ora tak penggali. Lan kowe ngerti yo. Nggonira ndak timbali swanane negara ing Wirata iki sayekti bakal ndak paringi triman. Bakal ndak paringi triman. Ora ana kejaba wujuding wana merentani. Wana merentani iki kebawah keperintah negara ing Wirata kae wujude alas bebondotan Babatana. Resi ana pundi? Resi ana lan Babatana. Yen wis tok babati nganti resik dekana negara yasa praja sing apik yasa praja sing becik men anak-anakmu ya kuwi Wijakangka Wijanarka Bratasena pinten tangsen padha ngrasake kamukten ora usah ngemis none pen Kurawa kundi. Anakku nggih Bratasena pundi Pabugi Unggadewa Permati iki wae nggonmu tansah prihatin iki undu-unduane nggonmu tansah nandur kabecikan wong sabar wong ikhlas kuwi dadi kekasih sing gawe jagat dalaning rejeki kuwi bakal maneka warna Bratasena.
Kundi, kowe aja nangis. Kowe aja nangis, Kundi. Apa ingkang dak paringake iki sayekti aku lila lair batin kanggo kamuktening putu-putuku wis. Mestina ora usah tok uthik-uthik. Mestina ora usah mbok kapak-kapake. Wis ben do mendem kamukten dulurmu Kurawa Bratasena. Wong ki nek mangan apa-apa kewowoken ki bakale ora bakal waras ning awak, ning bakal dadi jalaran kebaking penyakit. Ora mangan, ora derajat, ora bondo donya. Ki nek kakean kuwi bakal ngerus ning awak tur dadi pancatan ngene nggal modar. Tak kandhani. Wah, iya. Wis, kowe ora usah dadak ngucik ke Prabu Ngastina. Merentani kae Babatana. Merentani kae Babatana. Merentani kae dadi darbeking para Pandhawa. Yen ngono Gundi Babu aku njaluk pangestu. Kowe arep nendi, Ger? Awar babat wana merentani. Apa ora prayoga dipetung dhisik? Wah, ngenteni petungan. Rasa nganggo petungan sing aku percaya lan duwe niat wong kuwi yen men kandhek ana ing pangarep-arep lan kandhek ana ing kekarepan ora bakal kelakon. Niatku wis tak tekake tekad gandeng wis entuk palilahe Matsawati kakekku. Niatku iki bakal tekan tekad mergo tekad kuwi poke ngarep. Wah. Yen ngono men diwangi karo adimu. Permadi apa kakangmu? Puntadewa. Aja. Wis aku dhewe. Gawean kasar tandangane dhewe. Permadi mengko yen nganti kulite kena ri ndak malah ora bagus. Wah, Puntadewa kuwi ora tau tumindak utawa nyambut gawe sing kasar. Usung-usung sedhela le pijet patang dina. Ora usah dadak padha melu-melu. Matsawati kakekku, Gundi Babu, aku njaluk pangestu. Wana merentani tak babatane Bratasena ijen. Waja iki ora kaya putuku si Bratasena. Bareng wis tak tilani agan tumandang karya. Kundi wonten paring dawuh. Apa ora luwih prayoga lamun sira saat majamu tansah amemanuki lakune anakmu si Bratasena. Inggih, niat kula panci mekaten Kanjeng Hyang kula ugi mboten badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Kula diambe bantu dhateng kadang kula pun Bratasena mboten ketang namung sekedhik pambiyantunipun ingkang wayah Kanjeng Hyang. Semantun ugi kula ugi badhe ambe bantu dhateng kadang kula Kang Mas Bratasena. Lah, yen kaya mengkono kuwi tegese pakaryan ingkang kudu ditandangi Pandhawa 5 kabeh melu tumandang. Semar kowe aja bali ning Karang Kadempel. Ning bantunen Bratasena nggone babat Panamarta. Nggih. Nala Gareng iki urung wayahe bali. Isih nyambut gawe. Ora. Kowe anggere aku tak pendhem urip-uripan kowe. Nggih ampun ngoten, Pak. Awak kula wis lemes tenan. Darahmu kudu babat. Kowe nek ora ngewangi sesuk nek wana mertani kelakon dibabat. Kowe mengko ora entuk manggon ning kono. Kowe ya kudu melu bebodro, melu rekoso. Upama ndaramu kelakon yasa negara, sesuk kowe ya melu ngrasake tur dasare kowe ya tetep dianggep abdine Pandhawa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Terus, melu babat terus. Oh siap nak aku. Aku wis nggo kampak barang jugil ya wis nggawa. Babat kok nggo jugil barang ki. Boleh maling ki wis terus.
Ayo niate iki wong jugel iki sisane alat kuwingi kok ya. Ha iya. Iki babat Wonomarta apa Wonomrentani? Sing dingendikake panitia mau Wonomrentani. Wo, Wonomrentani. Nek Wonomarta wingi dek ning toyan kae Wonomarta. Nek saiki Wonomrentani. To wae ngene iki padune kowe mau krungu suara penonton ta, Tru? Penontone do muni, "Oh, padha sing iki kae padha tak ganti." Ha iya. Dalang ra kurang lakon. Sanggite dhewe-dhewe kaya le, "Oh, sanggen piye-piye entuk anggere iso mathuk lan mlebu ning crita iki ra masalah." Ngono ya. Diowahi piye-piye ra masalah, arep dijajarke jim ya ora masalah. Waton kabeh engko tekane ngendon sesuk-esuk iki lakone mulih. Iya. Ora mandeg dalan. Ha iya. Ya bener pancen ya kudu berinovasi kaya ngono kuwi. Tur dasare Bapak Wonomarta iki ya akeh sing wis do nglakokke mula ya iki rada digawe beda sithik ya, Tru. Ha iya. Ora ketang akeh sing pro kontra, wis biasa, pro kontra wis biasa. Lho Wonomarta kok lakone kaya ngene. Nah, kuwi jenenge wong sing ora gelem ngoncaki lakon. Kowe iki domong apa? Iki ora nyangkut sampean kok. Iki omong dhewe kok. Iki suara rakyat. Ora suara penggede-penggede. Penggede iki diem, tenang, karo tanda tangan nek ana proposal masuk. Wah. Agung ya, Mas. Iki suara rakyat kok. Ya, wis Petruk Gareng Bagong bendaramu Bratasena Ewangono. Nggih, sinuwun ngestakaken dawuh. Ya rek ya. Ngestakaken dawuh. Ya Gong Ewangi ya. Ya, ayo ora babat sih aku kok tasik mbubuti suket. Aku paling seneng nek mbubuti iki terus. Ah iya. Engko tak mbubuti mbok siji supete. Wis senengane. Heeh. Anggere dibubut meringis. Ha. Kantil jasmu lho, Bang. Aku nek gagas omongane Pono Kawat iki jane. Pun jijiki omongane. Ning nek tak rungokke kok kaya arep melu guyu. Berarti sampean penggemar. Penggemar ora. Seto wonten timbalan Ngadawuh. Utara wonten timbalan Ngadawuh, ketapne Prawadyabala negara Wirata. Nggih. Jejaga ning aja melu-melu babat mergo aku ngerti watak wantu ning putumu si Bratasena. Gayen temandang kepengin ijen, ora ana ingkang padha ngrewangi yen ora entuk palilahe si Bratasena. Lho iki. Jejaga tampel wates ana mrentani yen ana ingkang marajal saka sela selaning garu ing mesine bakal tumindak ora prayoga marang putuku si Bratasena undurna. Lho iki istakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Lho iki istakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Kunti wonten maring adawuh. Apa ora prayoga kowe tak kanthi manjing sasana pambujanan miwit anak kula Bratasena lampah babat niating batos kula mboten badhe nendra miwah mboten badhe kula dhahar menawi dereng paripurna pakaryanipun anak kula pun Bratasena klilalana kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang kula badhe nututi dhateng lampahipun anak kula pun Bratasena Kanjeng Hyang. Yo sing ati-ati Gusti. Adikku Permadi kula wonten paring dawuh Kakang Mas dina samengko cetha dawuh Matswati bapakku Matswati kakekku yen to aku pinaringan triman Pandhawa wujuding wana mrentani ingkang dadi babati mula gandeng kabeh wis padha ngerti Kunti Prabu Puntadewa apa dene kowe Bratasena ingkang sagu babat mula ora usah dadak walang ati
aja tido rasamu ikhlasno wana mertani tak babatane kanggo mukti para Pandhawa. Kakang Mas wanter sabdanipun Kanjeng Ibu, bila dinten sak mangke kula pinaringan dawuh supados sambebantu dhateng jengandika Kakang Mas supaya enggal kelakon dibabat aja manjing tengahing mono dadi siji. Aku mbabati saka iring wetan, kowe mbabatono saka iring kidul, dibantu harupana kawan supaya enggal rampung. Yen wis rampung dibabati bebarengan dibangun negara supaya kanggo mukti para Pandhawa. Ning sing ati-ati lho Gus, sing atos-atos. Mergi kula ngerti wana merentani menika wana ingkang gawat keliwat. Wingit kepati satu mara satu mati, jalma mara bali mung kariaran. Aja kok jamak lumrahing kita sewantah dewa mudhun wonten ing wana merentani kemawon boten wantun. Sinuwun Prabu Maswapati kengeyang kemawon slaminipun dados nalindra wonten Wirata dereng nate kok mlebet wonten telenging wana merentani. Inggih krana gawating wana wingiting wana merentani mila sampeyan kudu sing ati-ati, kudu teguh timbul penggalihipun. Sampeyan babat wana sinartan nyambut damel kabeh mang pasrahke karo sing gawe urip. Nyuwun dhateng ngersanipun Gusti, muga-muga kinalisna saking sambikala. Mriki niku papaning jim, mriki niku papaning berkasaan, mriki niki papaning setan. Ning sampeyan kudu eling, sampeyan jalma menungsa, aja kalah karo jim, aja kalah karo jabangsaning berkasaan. Sampeyan niku titahing Gusti sing sempurna niku mung menungsa. Mula sing tetek tangguh tanggon penggalihe ya dipol estoke dawuh ngatos-atos Buten. Nek enten napa-napa sampeyan kantun nuwun sewu bengok kemawon mengke kula upama pringen kula kali Ndara Permadi mesti muruki kali Ndara Werkudara Ndara Bratasena ya Petruk ngaturake nedha trima wis ora sanda tak padha wedi Permadi kowe golek dalan liya nganti apa ana kawan wiwit saka kretak babatane Permadi nggih ngestaken dawuh Kakang Mas sewang-sewangan ya adikku dah bagus. Melayu-melayu sifat kuping kaya wong kami gilan ya gini. Nyuwun pangapunten Patih sampun jagat. Kebareng munjo atur sobat duka Gusti Patih. Mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula jejagi wonten tepining wana merentani. Lah kok wonten satunggiling tiyang ingkang wantun ngrusak wana merentani. Mbok menawi satriya menika mboten mangertos menawi wana merentani menika sejatosipun negari kajiman. Gapura dipun rebahaken, beteng-beteng dipun dukiri, dipun jebol. Tata lair ndukiri sila ingkang ageng, tata lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng. Nanging sejatosipun ngrisak pepasrening wana merentani. Lho sumanggaken Gusti Patih. Oh, ladala.
Jimtam darat wonten dawuh. Wis dadi gaweanmu yen to ana wong kang ngrusak telenging negara. Ngendra Prasta ya negara mrentani kene. Kowe ingkang kajibah kudu gawe tentrem kena ngapa dadak mlayu. Mara Balya Prapekana Satra ingkang wis wani ngrusak wana mrentani. Yen gelem dijum sarana aris dawana supaya bali nanging yen berkukuk ora gelem dikandhani sarana becik-becik. Rangket tangane krincung sikile leboke pakunjaran. Niki ngesaken dawuh nyuwun pamit Gusti Pati. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wong sugih kendel bondo wani ning dinemune bareng tak etung kowe kepengin mruput nggon musuhan marang pangayunaning Gusti. Sapa den? Wah, ana swara monggo yen tak wis padake kanthi mantenging pikir katon kewujudane. Nang yen to rada lena sedhela ilang tak kedhepake iki bangsane apa? Wah, nyata kowe wong peng-pengan prihatinmu, nyata kowe wong sugih tapa brata. Ketitik kowe bisa weruh lawan aku bangsaning Jim. Aku sing tunggu alas kene alanku Jimtam darat. Jimtam darat ya dasar kepara nyata. Kono ngopo kowe mrepeki karo aku? Kowe sapa jenengamu? Satriya Saptawarga Raden Bratasena. Raden Bratasena ya. Apa sababe dene kowe ndukiri watu sing gedhe? Kowe ngrubuhake wit-wit sing gedhe? Apa kowe ora ngerti yen to kene iki dudu alas? Nanging wana mrentani iki wujud negara, negaraning Kajiman. Teka kowe ganggu gawe uripe bangsa Kajiman. Raden Bratasena, yen to kowe ganggu uripe bangsa Kajiman aja kelakon dosa. Apa kelakon kowe dadi panganing bangsaning Jim. Jim karo menungso padha-padha titahing Gusti nanging sampurna menungso tinimbangane bangsaning Jim. Aja pisan-pisan kowe nundung derajate menungso malah bangsamu sing kudu minggat saka wana mrentani. Papan kene arep tak babati, arep tak nggo mukti aku sak sedulur. Lho, lah kok dadi malah malang kadak suaramu. Kemewat kaya ngregem jimat kaya wani ndilat wesi abang. Kowe kelakon iso babat wana mrentani lamun iso nugel gulune Jimtam darat. Rasa kok kan bebangal yen pancen kuwi dadi syarat srana bebono iki kudu tak lakoni. Mapano kene. Rajang awakmu tak sempal bebaumu. Wah, keparat. Ora minggat saka wana mrentani. Oh, kelakon tugel gulumu. Ora maju Jimtam darat. Usuh tandangmu. Kowe kalah adu kasantosan karo Bratasena. Kowe nyokot guluku nganti panas rasane. Wah, Dipol paring dawuh karo aku kudu sing tetep tangguh-tanggun. Yen ana godha mesti samestine ing atase wong arep gayuh kanugrahan cepak kanugrahane godane mesti teko. Kowe bebeda singa barong utik-utik macan turu.
Kedewasan Gusti Patih. Lha kok dadi awakmu biru erem. Inggih. Mergane ngapa? Wah, naminipun Raden Bratasena. Sareng piyambakipun kula tantang adu kasantosan. Ketingalipun kula kawon. Dumuli kula ginakaken daya kegiatan kula cokot jangganipun. Wangune ngraosaken sakit mundur sekedap, maju tandangipun kaya banteng ketaton. Waduh, kula sumanggaken. Monggo kula aturi ngicipi Bratasena. Kowe iki bangsaning jin kok kalah karo menungso. Menungso niki perpitataning menungso. Unusaning jalma. Buktinipun kula adu arep kalian titah menika. Piyambakipun sampun saged mestani. Ana swara, ora ana rupa, ning aku manteng pangestiku ketok. Wah, matratap kula. Jin kok iso diweruhi menungso, nek ora menungso sing tapa bratane kandel. Mboten badhe kasembadan. Wah, pejah kula Gusti Patih. Lho, kowe ya melu maju. Inggih, nadyan kados menapa kula tetep kedah nggadahi kewajiban ngreksa negari merentani. Kalah apa menang nggih pangestunipun kawon. Mong kalah kok ndaluk pangestu mundur. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula aturi nyobi piyambak. Kaya lanang-lanang dhewe. Mundurke bangsaning jim. Raden Bratasena. Patih sapu jagat. Ayo iki tanding ngono legane atiku. Pancen sembodo gagah gudhek wok simbar jojo sawa patih sapu jagat. Kowe Bratasena, kowe pengarepe bangsaning jim. Ayo aja mboko siji kroyoken. Bratasena ora bakal tak tinggal loncat. Wah, sumbarmu aku ijen wae kelakon ngringkes karo awakmu. Wah, jajaran remuk dadamu parah. Wah, dalah kandange nganti kaya gajah metu. Kekuatane ngedapi durung tau weruh. Aku enek menungso kekuatane kaya ngono. Yo, aku ora bakal kalah. Kowe kuat nampani pusakaku Tambang Sutra Jala Kencana. Iso nglawat aku meguru karo kowe Raden. Permati Puntadewa Kundi Babu dipolaku mati kena daya kekuatane bangsaning jin. Awakku kaya dibondo kenceng, pendak obah mesti saya kenceng, tak ngglawat saya kenceng. Wah, Permati Puntadewa mati aku. Ayo sambato kowe karo dulur-dulurmu. Ora bakal ana sing krungu, ora bakal ana sing iso ngewangi karo kowe lan bantu karo kowe. Kongas kowe wani babati telanging wana mrentani saiki rasakno. Ora bakal iso nglawat. Mati nang tengahing alas dodol-odol bangsaning jim. Aturke sinuwun Prabu Yudhistira sak kadang kadyan nampa paukuman sampurna.
kadanging mun Kakang Yayi Dandun Wacana. Yudhistira kakangku wi. Apa dene sira Yayi Dananjaya wonten timbalan ing adhawuh Kaka Prabu Tripala Dama Granti. Wonten timbalan Kaka Prabu? Inggih, wonten timbalan Kaka Prabu. Apa to sababe dene sira Yayi kabeh ingsun wiji marak ana ing Datulaya negara Mrentani kene tanana liya kejaba mung bakal ingsun blabari apa to kang nembe wae ingkang wis ndak lakoni Dandun Wacana. Yudhistira kakangku mara kake paringa dawuh nedya dawuh ingkang kepiye. Aku adimu mung cumadong dawuh timbalane Yudhistira kakangku. Iya Dimas Dandun Wacana. Semantun ugi ingkang rahipun Danangjaya Kaka Prabu. Mugi kepareng wambabarana wonten wigatos menapa dene paduka pareng ngempalaken sang Dimas kadangipun Kakang. Yen ora kleru sabta ari ingkang wis kepungkur pun Kakang nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan ora ana liya tanpa sangkan paran dumadakan negara ing Mrentani ketekan udan barat salah mangsa wekasan ndadekake banjir bandhang. Banjiring bandhang mau nganti munggah ana ing Datulaya anglem praja ing Mrentani ya ing Indraprastha kene. Nalika semono pun Kakang bisa uwal saka bebaya ya mung kagiat penggalihipun Kakang. Nalika semono negara kaya kinelem banyu ingkang bena nganti ora katon wujuding negara Mrentani nanging dumadakan ana surat sunaring Sang Hyang Surya ing nganyunari wujuding banjir mau satemah negara Mrentani ya ing Indraprastha katon saka jeroning banyu mencorong cahyane pindha saloka binabar. Negara dumadi saka kencana Ngendraprastha wekasan dumadi saka wujuding mutiara ingkang ngamblerengi sasat surya ingkang kembar sewu. Nanging kaya ngapa to kageting pun Kakang bareng pun Kakang arep pun mebu marang kahanan negara ing Ngendraprastha ingkang wis endah wujude mau dumadakan tanpa sangkan paran kaya ana kreta kencana tinarik kuda 8 ingkang mandheg ana ing ngarepaning pun Kakang wekasan mbuh saka daya apa pun Kakang munggah ana ing jroning rata satemah kebat kaya kilat kesit pindha tatit lakuning rata ingkang pun Kakang titi munggah ana ing alamantara wekasan manjing ana ing kasuwargan Dandun Wacana munggo kaya mengkono wujuding pasumenaning pun Kakang ingkang rina pantraning ratri tansah bebeda marang penggalihing pun Kakang. Mula ora lega rasaning penggalihing pun Kakang lamun durung pun Kakang ngendikake kelawan sira Yayi sakadang kadeyan Dandun Wacana Danangjaya Tripala apa dene Drama Granti Yayi Dandun tansah marpamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Yudhistira kakangku ora sah kaprawasa marang wujuding pasumenan penggalihmu nggone mikir marang impen mau kebangetan. Monggo wektu dina iki negara Mrentani mbutuhake marang Yudhistira kakangku nggone wis pinercaya minangka dadi nalindraning bangsaning jim ing mapan ana ing wana Mrentani. Aja nganti goreh rongeh penggalihmu babagan impen. Impen pancen bener sayekti wis asmitaning dewa nanging uga mung minangka dadi kembanging wong nindra. Mula ora usah banget-banget karo gagas babagan pasumenan. Kaka Prabu sesemban kula. Mbok menawi rumujung dhateng menapa ngendikanipun Kakang Mas Dandun Wacana.
bilestunipun kesangeten anggen paduka menggali babakan pasumenan ingkang mekaten menika kala wau. Tumrap kula namung badhe ambebecer dhateng penggali paduka. Lha ingkang saking menika monggo kula aturi nyupekaken dhateng pasumenan menika kala wau. Tumunten sak mangke tepi dhateng kewajiban praja ingkang kedah linampan dening paduka Kanjeng Koko Prabu Yudhistira, Koko Prabu semban kula. Kocap kacahita nalika semanten kodheng sutane nggale Sang Prabu Yudhistira Nalindra Jim nglenggah wonten ing wana mertani ya ing Indraprasta kedadah ingkang sowan ngabyantura nggih Patih Sapu Jagat mangono pangudas marani sinuwun kula ingkang sowan sampun kejot ing penggalih sinuwun. Patih Sapu Jagat nggih kula ingkang abiyantara sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa mara gage matur marang panjenengan ingsun sewu-sewu kalepatanipun ing abdi Tadawadana sinuwun nalika semanten kula kadawan jagi wonten telenging wana mrentani nggih negari Indraprasta mriki dumadakan kula nampi pradulipun salah satunggiling abdi Jim ingkang matur dhateng jasad kula bilih wonten satunggiling titah ingkang wantun ngrisak pepasrening negari Indraprasta inggih wana mrentani. Nalika semanten tumunten kula nyatakaken malah semunipun jalma menungsa menika kala wau badhe dipun rangket sajaipun bangga. Jebul pinanggihipun gadhahi kekiyatan ingkang edap-edapi kabukten. Ingkang abdipun Patih Sapu Jagat meh kemawon kasoran kaliyan titah menika kala wau. Dumunten sak mangke kula dawahi daya kekiyatan. Samangke titah menika sampun boten saged nglawat lan mugi keparenga kula pasrahaken dhateng paduka Gusti kula Prabu Yudhistira. Borong anggen paduka badhe murba masesa dhateng titah menika kala wau. Ingkang dadosaken gumun raos sing manah kula. Menawi kula tileng-tilengaken kula waspaosaken ingkang kandhi permati titah menika kala wau dedep piadekipun boten benten kaliyan Gusti kula Raden Dandunwacana. Namung menawi Raden Dandunwacana menika senopati negari Indraprasta bangsaning Jim nanging Raden Bratasena menika bangsaning titah inggih menika jalma menungsa. Namung ndadosaken gumun dumugi sepriki citranipun tanpa beda kaliyan Raden Dandunwacana sinuwun. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana Dandunwacana barep kakangku apa pancen ature Patih minangka bukti sasmita impen sing wis ndak tampa ora sah kakehan pegalih. Aku bangsaning Jim dene sing diaturake dening Patih Sapu Jagat mawujude manungsa. Mula ora aneh yen to antaraning Jim lan manungsa kuwi eneng sing padha. Mula ora usah dadak menggalih sing werna-werna. Keparenging Dimas piye? Ayo yen pancen apa sing dikandhake Patih Sapu Jagat kuwi kepara nyata. Dibuktekake wae kaya ngapa wujudaning Raden Bratasena. Monggo menawi paduka badhe tedhak kula dherekaken. Danang Jaya Tripala Dama Granti aja nganti keri derekno tindak ingsun. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kejot raos sing manah kula pukulun dene paduka miji dhateng wiswanipun ing abdipun Anggara Parna inggih Jim Citrasena saking mertapan sumur gumuling sowan wonten ing kayiwangan Sulindra Bawana pukulun Sang Hyang Bathara Indra
Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya, Anggara Parna ulun tampa. Kakarya bombong Kias Ulun. Kaget kita ulun timbali. Nggih. Persasat kadidene sumur ping gelap lepat manah kula sareng kula tampi timbalanipun paduka pukulun Bathara Indra. Anggara Parna wonten timbalan. Yekti kita ulun timbali bakal ulun blabari jati ning lakon ingkang bakal dumadya ning Madyapada magepokan kelawan wana mrentani. Nggih. 1000 taun ingkang kepungkur nalika panjenengan ulun nyipta wujuding negara Kajiman. Ya kuwi kang aran wana mrentani. Wondene nalika semana ulun dawuh kelawan titah ulun wujuding jim ya kuwi Yudhistira sakadang kadeyan. Supaya tunggu telenging wana mrentani Anggara Parna wonten dawuh dina samengko wis ganep 1000 taun Yudhistira lan sakadang kadyane minangka nalindraning bangsaning jin. Dawing Hyang Pikulun Jatimurti satemene lamun negara mrentani bakal kababar kamanungsan. Tegese bakal ana titah ing nampa triman bebungah wujuding negara mrentani ya kuwi Asanulun. Inggih pukulun. Kita ingkang nalika semana minangka dadi undhaki nggone ulun nyasa negara Kajiman. Anggara Parna wonten dawuh. Ewang-ewang ana kewajiban ingkang ulun sangkul saka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya kuwi golek titah ingkang bakal nampa bebungah saka para dewa wujuding negara Ngendraprasta ya wana mrentani. Monggo dawuh Hyang Manikmaya Kanjeng Rama Pukulun paring dawuh mboyanana titah ingkang piniji pikantuk kanugrahan kejaba amung para Pandhawa. Para Pandhawa ya. Para Pandhawa ingkang tansah urip ana ing tengahing alas laku prihatin tapa brata ora kendhat nalika isih kuncung nganti tekan gelung, nalika isih jabang nganti tekan claprang. Pandhawa ingkang tansah nampa daksyaning para Kurawa wekasan dina samengko pikantuk kanugrahan wujuding wana mrentani ingkang bakal kababar kamanungsan wujud negara Ngendraprasta. Inggih. Anggara Parna wonten timbalan. Kita isih kelingan pusaka pengapesaning bangsaning jin. Watu Tempuru Oyot Bayura Lisah Pranawa ingkang paduka paringaken tasih kula papanaken wonten ing pertapan Sumur Gumuling. Pusaka katelune mau paringna marang titah ulun kang aran Permadi. Inggih. Yen kita ora ngerti sapa ta Permadi, kita wajib nganglang ana ing sakndhuwuring wana sarta sakndhuwuring kagunungan. Lamun kita sumurup ana titah ingkang bagus tanpa cacat gawaya teja, pengawak tirta, pamulu jenar kaya kencana sinangling. Lan didherekake Panakawan papat iku ingkang aran Raden Permadi. Wonten Raden Permadi kuwi minangka dadi panengahing Pandhawa. Inggih. Paringna pusaka telu pisan mau yaiku Lisah Pranawa, Watu Tempuru lan Oyot Bayura pengapesaning bangsaning jin. Paringna marang Raden Permadi kinarya srana lan kinarya daya kekuatan nggone bedah wana mrentani supaya enggal kababar kamanungsan. Anggara saken bingung raos sing manah kula piye. Jalaran Sumur Gumuling menika ugi wewengkon negari ing mrentani. Menawi ngantos sak mangke kababar dados kamanungsan lajeng ingkang abdi mapan wonten ing pundi? Anggara Parna Citrasena wonten dawuh keparenging dewa kita bakal tinampa pasuwitaning marang para Pandhawa lan kita bakal tetep ngomong marang para Pandhawa nadyan kita mung jejaga ana ing betenging negara mrentani. Mekaten pukulun ya. Sabab bangsa kita ora bakal bisa manunggal kelan bangsa manungsa. Oh inggih ngestakaken dawuh. Rai ngaten trewaca padhang margi kula sakmangke kula nyuwun pamit ngupati Raden Permadi. Satriya bagus didherekake Panakawan papat ya kuwi kang Raden Permadi paringna pusaka katelune pisan. Lho nggih kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
ulun memanuki laku Jantara Kita Anggara Warna nggih matur sembah nuwun kula nyuwun pamit matal wasilah. Ngresiki papan-papan sing kok malah kowe, Dok. Tetembangan. Kowe menungso apa kewan kowe? Oh, kandhane apa ora? Hah? Sing marahi sapa? Gareng. Sapa? Bagong. Sapa? Wong mau Petrus sing pertama. Uncal-uncalan. Aku takon. Pak, nggih, Pak. Sing marahi sapa? Petrus. Sapa sing marahi? Oh mau Bagong kok. Sing marahi sapa? Gareng. Wong telu uncal-uncal. Ngene iki kae antene. Oh. Anggere apa jenenge? Ora nyaut nyale terus tangane nuding ngono kan. Anten antos. Pak. Jiabut sak gegem. Kandhane ngeyel. Aku bertanya, iya Pak. Sopo sing marahi Petro? Aku ki ra ngapa-ngapa. Petro ki mau tetembangan Gembira Loka terus aku marah terus dak tembang Petro. Sing marahi sapa? Aku nembang Gembira Loka ki sing aku nembang dhewe. Ini gareng teko terus nembang ular kambang. Dadine terus ndodol tekan dindi. Sopo sing marahi? Gareng, aku ki mau ora nembang jane. Nek gareng Petro karo gareng nembang terus aku dadi nembang. Nah, terus Semar teko ngantemi terus tak bales. Bagong karo wong tuwa kok men modar apa men? Mangkelake ora. Sirah dipitrai saben dina. Disungkemi anak bojoe. Dibuat-buat wae. Ngapa rene? Hah? Anjur kaya buta ora. Uyu iki san usus. Wong tuwa duyu. Sak penake dhewe lah. Mangkel awak Semar teko. Ayo, tangkep jajokan bau. Gong men rene, men. Wah, incem pokoke. Mlenyok ndasku. Tas-tas sak penake dhewe. Kuwi yang ngono. Udar wae yo. Kelar wae, Tru. Syukur cenanangan kok kowe senengane. Aku dikecak itu. Iya. Kowe ngawur kok Ndara Permadi kok sak penake dhewe masane. Ndara Permadi seneng kok isih. Aku getak diancam pokoke ora. Truk. Ndara Permadi kok tangane kasar ya? Truk nih. Wah, iya kowe mer. Kowe sing nendang cengelku ya. Ora omong, Truk. Kowe iki salah nek wong ngawur kok senengane. Yo, ditutke Ndara Permadi. Aku dendang karo Semar. Melompat piye? Melompat. Ya. Ngopo iki? Melompat nang mendem Semar. Oh iya. Mat
Jongkok kuwi bapake. Jengkel aku cengele dijupak. Woi. Woi. Kowe ya kurang ajar Sumarno digaweke jugangan jero semono. Aku suka jengkel karo wong siji iki. Gedhi ki cengel ra nutuki sirah sapene dhewe. Kapok ora kowe? Ora kapok, ora tau gake kowe. Petro. Ngira tak tulungane ora. Men ora usah ditulungi, tak tulungane usah. Yo. Tangane iki, Pak. Woi. Yo. Woi. Duh piye ya iki? Undung. Aku meneh wong ringkes terus. Minggir tak. Suwe nggonku kekalangan Malaya. Golek Bathara Indra kang aran Raden Permati. Oh, lah kok dadi keneng satriya bagus. Tanpa cacat gaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling ditutke panakawan papat ing padha gegojekan. Raden sampun kejut penggalih kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden Permati. Raden moyak mayit sampun kejut ing penggalih kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden ana pandhita buta sapa sampeyan penemban wingking saking pertapan sumur gumuling nami kula pun Anggara Parna inggih Citrasena sampun kejut bilih kula menika bangsaning Jim Raden menapa leres panjenengan ingkang kekasih Raden Permati ora ana loro ya aku ingkang aran Raden Permati Premban. Oh ladal menawi kemakaten kapasang yogya katuju ngenu anggen kula tebih-tebih ngupaya dhateng jengandika Raden Permati ingkang wigatos namung monggo Raden sawetawis kula kanthi mampir wonten ing pertapan sumur gumuling penemban upama ora ana kewajiban ingkang kudu ndak rampungake Permati mesti ora bakal selak nanging gandeng akeh kewajiban ingkang kudu ndak ayahi sepira kula putanku aku nyuwun pangapura sesuk yen to wis paripurna ayan bakal kampir marang pertapan sumur gumuling boten kedah sak menika aku ora bakal bisa mituruti apa kang dadi keparenging Peremban Anggara Parna. Raden sampun kados mekaten menika wigati tumrap jengandika Raden nadyan wigati luwih wigati nggonku bakal nyengkuyung kelawan Kakang Mas Bratasena nanging ngaten panjenengan boten purun kula boyong sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nuruti kekarepamu Jim Anggara Parna. Wah saut dadi apa ya? Langsung sekelakep wedhus ngopo Petro aku ora guneman karo wong nangis Ndara Permati Pak garamu ya gene disaut aku krungu dhewe ana pendhita buta merpeki Ndara Permati jenenge Jim Anggara Parna ya Jim Citrasena Jim Anggara Parna Jim Citrasena. Mbak. Kok bapak kok jengkrut alis iki kaya tepung? Bapak ki srawunge wis mangabad-abad. Ora kok karo bangsaning menungso, karo bangsaning Jim bapakmu ki ya srawung. Mula nek kowe nyebut Anggara Parna Citrasena, aku
kok kaya capet-capet kelingan. Nah ora kleru kuwi. Jemandaning Bathara Indra, anakku lanang. Kelingan aku. Kelingan aku. Jem Anggara Parna Citrasena kuwi pertapane jenenge Sumurbur. Nek ora wong tuwa saduk tenan. Aku iki krungu ya, Pak. Pertapane jenenge Sumur Gumuling. Sumur Gumuling. Nggone ngendi, Pak? Lah ngopo? Ngaraku Ndara Permati saut Jem Anggara Parna. Melu aku tututane ra ketemu. Nuwun sewu Raden, paripaksa kula meksa dhateng jengandika Raden. Estunipun kula mboten badhe tumindak ingkang boten sakmestinipun kaliyan jengandika Raden. Mugi kawuningono kula menika Jem Anggara Parna, abdinipun Pukulun Bathara Indra. Dene jengandika Raden menika piranganipun satriya Pandhawa ingkang nampi triman wana mrentani saking Nalendra ing Wirata Prabu Matswapati. Mila wana mrentani menika kondhang gawat kliwat wingit kepati mugi andadosna ing kawuningan. Wana mrentani menika wujud negari Jem ingkang asta peperintahan Prabu Yudhistira sakadang kadeyan. Ingkang citranipun tan prabeda kados dene para Pandhawa lah kacariyos. Sang Prabu Yudhistira anggenipun dados nalendraning Jem menika sampun ngancik 1.000 taun laminipun. Anggenipun mangreh bangsaning Jem. Raden, kula nampi dawuhing Sang Hyang Bathara Indra bilih negari Indraprastha ing mapan wonten ing wana mrentani. Menika badhe kababar kamanungsan tegesipun badhe kasat mripat lan saged kinarya mukti jalma wantah kados nika Raden. Monggo ingkang badhe nampi bebingah utawi nampi kanugrahan saking Jawata wujuding negari Indraprastha menika Pandhawa. Mila tumunten kula kadhawuhan dening Pukulun Bathara Indra maringaken pusaka 3 cacahipun dhateng jengandika Raden. Pusaka menika minangka dados pengapesaning bangsaning Jem. Setunggal alan lisah pranawa, kaping kalih watu timburu, kaping 3 oyot bayura menika dados pengapesaning bangsaning Jem. Lisah pranawa menawi dipun sipataken wonten ing netra saged sumurup bangsaning Jem. Menawi di oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jem saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Watu timburu menawi dipun sawataken bangsaning Jem saged lebur tumpur tanpa dadi. Pusaka ketiga menika kadhawan maringaken dhateng jengandika Raden dadosa sarana hambabar kanugrahaning dewa ingkang tinampi dening para Pandhawa. Raden, ndara-ndara kula Pandhawa badhe hambabar kanugrahaning dewa. Penemban Anggara Parna yen to pancen mengkono mara gage paringna marang aku. Lan daya-daya aku nyuwun pamit bakal sumusul kadangku nggone babat ana ing ngiring kidul utawa ana ing ngiring wetan Penemban Anggara Parna. Iye. Ingkang atos-atos lan kula ingkang badhe anjampangi memanuki tindak paduka Raden. Iya, Penemban mula gage paringna Penemban.
Petro. Nun. Ayo enggal daya-daya prapting papan dununge Kakang Mas nggone nglakoni babak merentani ing ngiring wetan. Nggih, monggo Den. Sadurunge Petro, apa ora luwih prayoga lamun Lisah Pranowo disipatake ana ing netra. Wah, niku langkung prayogi. Mara gage Petro. Bukaan tutupe nggih. Ayo Gong, kowe njaluk ora, reng njaluk ora men karo jim. Wah, ya njaluk. Nggo jim. Kok nggo jim ora. Ora sandatangi ngujim wong iki pasrah karo sing kuwasa. Iya. Mboko sithik wae pet nggih, kok ndak malah bloboken. Iya. Bener ngendikaning Begawan Anggara Parno Petro jebul akeh banget bangsaning jin. Yen kowe arep nggunakake gunakno ora apa-apa. Oh nggih siap. Wah, jan arep pengen meruh aku. Wah, kok dadi ting kruntel kaya ngono kae. Wah, jan reng kowe nek ora nganggo rugi reng. Waduh. Wedian. Oh lah ana sing kalungan anduk barang. Heeh. Kula nyuwun nggih, Den. Iya. Waduh enak to. Tru, demet ki ana sing kaya kowe. Aki aku. Wah iya, Dek. Madhep rono kok kudune ya. Wah, jan ngeri deh pokoknya. Enggak kuat aku jane lok tenan. Wah, ana sing muda barang itu. Ayo jeneng jim ki mesti ora bakal isin kok Gong Petro. Nun, sumusul Kakang Mas. Monggo kula dherekaken Ndara. Puntadewa. Wah, kudu lungono. Saya ora isa ambegan aku mati nang kene. Wah, Den, niki keng rokok teng niki Ndara. Wah, suarane Petro. Nggih. Sampeyan ngene napa, Den? Petro, aku kena ngapa ora ngerti. Kaya ana sing nali awakku. Angel diwali pendatak ngubah saya singset. Ngrekoso nggonku ambegan Petro. Wah, Jan. Pripun, Den? Kek rokok kaya ngaten iki. Petro nyoba tak bandemi nganggo watu timbur. Nggih, dibandem saka Kado Antara. Syukur alhamdulillah iso waluya nirmala temajati. Yo. Wah, bermati aku Mas. Nyoto lamun papan mriki mriko sanes wana. Dudu alas inggih nanging wujudipun negari Kajiman. Miturut dawuhing undhagi ingkang namipun Anggara Parno inggih pun Citrasena. Malah wujudipun Lisah Pranowo watu timbur lan Wayat Bayura. Sabanjure piye dawuhing Jim Citrasena Pandhawa gangsal kedah mlebet wonten sak tengahing wana sakmangking mriku badhe pinanggih kelawan kanugrahaning Pandhawa Kakang Mas. Wah, mbarep kakangku nanti. Kakangku
Werkudara piye? Jumbuh karo ature Permadi. Yen to Pandhawa ora kena pisah nggone nglakoni babat lan kudu diwidya ning sak tengahing wana mrentani. Dimas, adimu pinten tanseng gendongen Permadi ayo manjing telenging wana ana ing tengah-tengahing wana mertani. Monggo kula dherekaken Kakang Manik. Wonten dawuh Koko Prabu. Ya piye Yudhistira kakangku? Wonten dawuh Koko Prabu, wonten dawuh Koko Prabu. Saka kadohan katon rantak-rantak laku ning jalma menungsa. Wis isa digondo saka papan kene Yayi Tata-tata. Mbok menawa iki jalma menungsa ingkang gedhe prihatine, wekasan kawawa mlebu ning tengah-tengahing wana mertani Dandun Wacana. Yudhistira, Tukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. ya ulun nampa. Bathara Indra aku ngaturke sembah. Ya Dandun Wacana ulun nampa. Danang Jaya ulun tampa, Tripala Dama Granti ngaturke sembah ulun tampa. Wonten menapa dene paduka merpegi dhateng jasad kula Pukulun Yudhistira, wonten timbalan. saya timundi dawuh timbalaning Iwang Jagat Girinata lampun dina samengko. Ulun kudu dawuh kelawan jeneng kita. Nggon kita minangka dadi makuthaning bangsa Jim ana ing wana mrentani dina samengko kaya wis telas tulise. Tegese wis paripurna darma kita minangka nalindraning Jim. Lan kita dikeparengake bali marang asal mulih mulanira dumadi saka geni bali marang geni. Sabab dina samengko negara ing mrentani ya Indraprasta, negara pujan saka panjenengan ulun keparingi Iwang Jagat Giri Pratingkah. Bakal minangka ganjaran sarta kanugrahan ingkang ditampa dening titah kang aran Pandhawa. Mula nalika ulun paring sasmita lumantar pasumpenan yen to negara ing Indraprasta ya ing wana mertani keblabak banjir gedhe. Sayekti wis kinarya pratandha lamun sejatine wis nyaketi dina kasampurnan kita minangka dadi bangsaning Jim. Wondene negara iki bakal kababar kamanungsan tegese kasat netra. Yudhistira, dosa menapa menawi kula wantun nanyelaki dhateng dawuh paduka Iwang Adi Pukulun. Kula sampun nglenggana bilanggen kula lenggah minangka dadi makuthaning bangsaning Jim. Sayekti inggih krana parentah paduka Iwang Pikulun Bathara Indra Pukulun. Menawi tetela mekaten dinten sakmangke kula sampun ikhlas lawan kadang-kadang kula. Lan kula ngaturaken panuwun dene selaminipun 7.000 warsa paduka sampun pinados dalangken abdipun Yudhistira minangka dados nalindraning Jim kang mangkono kaya wis entek tulis kita nggone urip ning alam padang. Negara kudu kababar dadi kanugrahan tumraping para Pandhawa lan kita bali marang asal mula-mulanira. Yudhistira lan sak kadang-kadangane kabeh nuninggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan.
paduka ingkang kula antu-antu rawuh paduka. Pukulun Sang Hyang Bathara Darma ingkang sampun anyalira dhateng Raden Puntadewa miwah sedaya kadang dika Raden. Iya sinuwun kepareng paduka kepiye aku mung kari manut. Pukulun kula sampun nampi dawuhipun Sang Hyang Bathara Indra bilih negari menika badhe kababar kamanungsan. Namung saderengipun kula badhe caos uninga. Blestunipun negari Ngendraprasta menika punjeripun wonten ing tengah-tengah menika winastan negari Ngendraprasta. Iring kilen menika wonten satunggiling kasatriyan ingkang namipun Jodipati inggih Nunggul Pawenang. Menika ingkang lenggah kadang kula pun dandun wacana samangke badhe katampi dening Raden Bratasena. Wonten ingkang iring ler menika winastan kasatriyan Madukara. Menika papanipun kadang kula Danang Jaya. Ingkang sakmangke badhe nenggahan Raden Permadi wonten ingkang iring kidul lan iring kilen. Menika winastan kasatriyan Sawojajar Tuwin Bumira Tawu. Menika badhe dados kasatriyanipun Raden Pinten Tangsen nggih Raden Nakula Sadiwa. Wondene paduka sinuwun lenggah wonten ing tengah ingkang winastan negari Ngendraprasta. Lan mugi sakmangke keparenga paduka paring kasuwargan dhateng kula. Prabu Yudhistira ora ana jamak lumaring atase jin manjing ana ngangganing menungsa. Luwih dhuwur derajating menungsa tinimbangane bangsaning jin. Kula namung titip nami kemawon sinuwun. Keparenga angagem dhateng asmanipun ingkang abdipun Yudhistira. Keparenga paduka agem minangka asma paduka Pukulun inggih Raden Puntadewa. Ya to yen pancen kaya mengkono. Aku mung kari manut. Semanten ugi naminipun kadang kula dandun wacana mugi tinampiya kinarya pengenget-enget kemawon mugi dipun agem dening Raden Bratasena. Yo aku mengkari manut. Lajeng naminipun kadang kula pun Danang Jaya kinarya pengenget-enget mugi dipun agem dening Raden Permadi. Ya aku mengkari manut. Lajeng Tripala Dama Granti mugi kaagem dening Raden Pinten Tangsen. Diwaji jim boten badhe saged manunggal kaliyan titah swantah mangke mindhak ngregeti dhateng lair batos panjenengan. Asal mulaning titah menika saking anapsir sekawan werni nanging tumraping bangsaning jim menika dumadi saking hakni utawi geni. Saking geni wangsul dados geni kula nyuwun pamit saha kula titip negari Ngendraprasta sinuwun.